aneh to iki. Ki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Ah, wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pendhawa mau rasane ki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana ki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh karang kadempel ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoax. Hoax apa? Kire. Kuwi hoax iki kabar tidak benar, itu hoax. Penemban wilujeng. Ah, iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Petro tak tampa pangestuku tampan ana ya Petro? Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya njajal tata kramane. Penemban lo ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna. Bekti kula kunjuk. Agong. Wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora suudon karo aku ngapa to? Kowe kene ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampean niku kok malah takon kali kula. Sampean niku sebagian apa? Sampean niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nekke penyakit? Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya ming sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ha endo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampan ana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun ngestina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula nging sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para Brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak renganing praja panandhening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku Mahasing Asamun, Mahasing Asepi Tapa Brata Semedi Maladihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora keteng mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen to pagebluk mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel.
Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina. Kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katuju ing ngenu. Dene kowe gelem mapan nang negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan. Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowan ijen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis iso gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplahe kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatek karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang. Amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran caca 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sar 8 kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Le tuku ning nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetane training le ngenehi kowe dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya terus heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem omar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloke kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Man. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi rak kurang ajar to. Bapane kaya engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar.
Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wadene iki kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem budal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dura bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Duna, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, kawula kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Oh, Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel ardi bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pak. Pak kok, Pak. Aku muni pek po. Ameng lirik kok krungu ya, Mil. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula Sakarang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep dibumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe Ketua Pemuda Karang Kadempel. Sopo gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Kamu menang voli kok dadi ketuamu? Gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa e Bagong iki ngapa e cah edan ora. Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek arep gawe geger, arep gawe rusak,
ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya nek ora wedi sapa-sapa dur ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi, aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongan ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku. Edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga ro Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iso ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane terkati. Oh, Bagong pepalange Bakawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak toce Bakawan Durna. Seruh sisan. Bocah kok kandan-kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Kowe iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen ra sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kuwi nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan. Negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Dek, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh nek ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakoke. Ayo. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna dik ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa?
Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Diwangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Rukurawa ming nglabuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku kok. Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumaku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwune tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung karo kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula. Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir. Aku sing ngrampungi. Kok ndur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gak kaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut ae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kula disemburi ape? Yo semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka orang kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak nika kula goleke unjukan Melayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Yo edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Wadhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. Ngoten. Ha wong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njing napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika ngestoke dawuh, Bagong. Piye, do percaya ora karo ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Budal saiki sendika Bagong.
Aku nek ora dipercaya karo telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Ning kowe ya aja meneng wae Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek anu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si Mbok Kanastren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk si Mbok Kanastren, moko si Mbok Kanastren ki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebe? Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak, si Mbok tak peke. Us. Kowe cah nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Simbok Kanastren ki widodari reng. Wah, Semar ki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awar ndelok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparatran. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Isi ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Ha goblokmu ora. Karangku bar golek kodoke. Sentre rak ning bathuk. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, Semar. Ben keculek matane ora. Dan untung ora nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang Wayu. Aja. Asmara Ndana? Ora. Apa, Pak? Santi Mulya. Walah. Sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh ya Santi Mulya mangga. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel Bapak ajeng ketemu karo Simbok Kanastren. Dipun iringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha platok ndiasmu. Kurang ajar ora. Menenge ya, Gong ya. Ayo monggo aja. Bagong. Heeh. Sama iki, aku kok kaya urung tau tepung. Lho. Aku Kurawa, piranganing Sata Kurawa. Kartomarma dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu, Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong ngboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger Karang Kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajokke. Ha sampean iki aja ngewangi kula mboten, ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Lah iki wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap, begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngayel. Iya, iya. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawanu aja takon dosa aku sing ngarep ngundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepuro kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Yo. Aku mundur.
tumbal jebol dadamu Gatotkaca Siwa Kartomarma kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Paribaksa kula wantun kaliyan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Amun basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe darang ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe kopaku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah siramu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Tanahi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati denengku panggal tayani. Yo.
Iya. Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Orang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang, pengen iso perang. Pengen. Ngamuk tak bantu. Serius? Iya. Ya ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa niki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu melocot ora. Ngampet-ambegan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius? Tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane? Tenan. Carane ngampet-ambegan awakmu tibakno ning bumi engko ora bablas tekan jero bumi. Nek serius niki? Yo. Mun anggar aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Wah, langgeleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ngambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, mat ki lho. Yo. Jedul mburimu reng, mburimu wedang. Ambles meneh. Mburimu reng, mburimu wedian ora sida. Mburimu reng, mburimu wedian bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mula nek ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, iya war njaluk Ndara Gatotkaca. Ayo, ayo selamat. Garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dicelupin Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih, ngampet-ambegan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kipun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karkasuta. Mpun Den, wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wis sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh wis.
bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel sithik. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan anak. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspalatos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sapenake dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku iki ngumun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok. Banter tenang. Mati aku sambato. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mulih. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jak mulih. Wak tonyo lho, Reng. Medune nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Yo karang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Ge sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng? Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitike. Kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Rame dadi tukang pijet to? Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aduh. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripane ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali.
bayar kambayang karo bapakmu ayo. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngeparangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe jan. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Loh. Lho Gareng kok iso mabur? Lho, Gareng wis tuku tiket pinginane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis Gareng. Ak candhawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe iso ambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane Gareng balekke. Ajeng iki kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo ki rak ya golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane Gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, mengentuk sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barange. Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanakan dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae nang pelataran kae Ndragal Kaca Ndrantarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene do ana koso malah tenguk-tenguk. Den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar pripun Den njumbuhake kelawan kesagu aku nalika semono aku sagu diutus ning Ndarawati nggih aku sagu diutus ning Amarta aku sagu diutus ning Mandura Siwa Badranaya nggih tak suwun ampun ngantos dados dredah pokoke upama sinuwun
Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa ning sing baku pusakane dadi sing diutamake pusakane ngono kae nggih yen pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit yo Siwa Semar aku nyuwun pamit Siwa Pudrana ya aku nyuwun pamit nggih ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara ya aku njaluk pamit yo kek nggih Ndara Antasena Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih merga kawulane padha nungsang puyang kudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mulih yen to nganti Pakde ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakde gelem maring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil sekaro Jagasuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndrawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndrawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujud ing Sekar Jagasuma. Nek Siwa Ndrawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndrawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndrawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndrawati Pakde Kresna. Menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati nanging Setyaki minangka dados senopati Ndrawati ngempun karemaken